Oke kanca-kancaku sing lagi seneng, sing lagi sedih tapi aja sedih-sedih, sing lagi penek andang midun, iki aku duwe video meneh kewan sing longo. Tapi aja lali subscribe, like, komen. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Number 5. Sing pertama, komodo. Komodo iki sejenis ya komodo. Rupane kaya kadal ning ora ceper. Nah, iki jenenge komodo. Wis mulai longko. Number 4. Macan tutul amur. Iki macan sing terkenal mulai longko. Macan iki nak ngletak balung sak entek-enteke tenan. Uripe nek nggon salju, ya kadang enek nggon tebing, ya kadang enek Indomaret mbuh blonjo yae. Number 3. Enek meneh gorila. Gorila iki kethek gedhe sing wujude gagah keker kaya manol pasar. Iki kewan sing arep punah, makane dijaga tenan. Flying from town to town, from London to Number 2. Harimau Siberia. Wujude macan gede, gaweane ngletaki daging jajal. Misal kowe nek tengah-tengah kono apa sing mbok bayangke, ya ngising, ya nguyuh, apa klekaran. Nah, kuwi bahaya. Number 1. Saola iki kaya kidang ning tanduke ora bercabang, tapi iki ya kaya wedhus, ya kaya apa lah. Iki ya mulai langka. Iki jenenge saola. Oke, aja lali subscribe, like, komen. leading us, and